sedekah dusunan nanggap ketoprak soko jakenan. Ketoprak teko terus diwenehi mangan sing tak senengi masakane enak tenan. Gedhe sithik suaraku rada entek iki. Masakane wong runggut malang. Manuk terami perngulon konco yoga ayo mlaku alon-alon. Alon-alon nae. Sedina mangan kok entek ping 5 aku. Pekara masakane kok enak wong runggut malang. Mersani pagelaran kita seni ketoprak wahyu manggolo. Jel saking dusun Tanjung Sari kecamatan Jakenan Pati Bumi Minatani. Syarat sing mesti mono cak, ayo iman marang sing kuasa, uga perintahe padha lakon nono. Amal kelawan zakat ayo dilakoni kenek kanggo sangu besok yen mati. Yayo.
bisikane setan ojo dituruti, munda-munda awake dhewe sing rugi. Mumpung lawang tobat iki seh mengo, ayo podo eleng marang sengku. Salat limang waktu padha lakonana, ayo manembah lan nyuwun pangapura. Sandang pangan, ayo mlaku cak. Sugeng dalu para penggemar seniman, kula aturi midhangetaken parian. Alon-alon karo mlaku. Tresar-tresar neng kayu jati, ana cah wedok kok ketok kemaki. Ula nyengongok kok nyokot pipi, ana ula ulane cabe. Tresar-tresar neng isor mbale, ana cah wedok kok ketok ngawe-awe. Ula nyengongok nyokot lambe, tanganem gudi. Ana ula ulane sawo, tlesar-tlesar neng ngisor kloso. Ana cah wedok atine loro, ula nyengongok terus nyokot dada. Ana ula ulane banyu, tlesar-tlesar neng kayu randu. Ana cah wedok kok mengsem guyu, ula nyengongok terus ngecet susu. Ana ula ulane diwel, tlesar-tlesar neng kayu dugel. Ana cah wedok atine mangkel, ula nyengongok terus nyokot udel. Ora ngono ulo iki tak pikir-pikir kok apik. Lha nek apik iku? Ulo ke dhuwur kok saya mengisor. Nyokote. Nyokote kok saya mengisor. Lho ulo iku bebas kok. Wong ulo ora ndek pikiran nyokot ya sagaduke. Ulo iku bebas. Iya, santuke ah. Ning iki ana ulo apik, Pak. Ulo apa? Wah, ulone apik. Jajali lek ana ulo apa. Ulane. Ayo.
telesar-telesar neng kayu gapok ana cah wedok atine remuk ulane ngangak terus nyokot ora wani ding jawab Pak yo gak wani ale kudune yo mok jawab jawab ula banyu nyokot untu pokoke kudu jawab endi sing anu kudu dicok iya umpama tak jawab kowe wani tanggung jawab lho wani aja ibu-ibu perhatian ana ula ndremet lho iki lho ya iya ulane luwo telesar-telesar neng kayu gapok ana cah wedok ketok ngantuk ulane ngangak terus nyekot bathuk lho kok iso bathuk iku lha nek ora bathuk iku lha ula lha kok nyekot apa yo mosok mengisor terus mendhuwur lho cah wedok ngantuk engko nek nyekot dicokot ula nek kaget piye yo dul iso bebasi ngono kowe kok ono-ono ae sesok tak warai pari anda sing akeh. Ayo tutup, iso nutup ora. Sumenten Suramenggala cekap semanten atur ka. Atiku ayem kene Pak Yanto ya wong Gusti Leleh lho iki mang dulurku lanang ndi kok ilang anggur mang Om Gendan mau Om Gendan treres iki mang dhuwit apa lem dadu ta apa dua tas macam-macam kowe lho kowe iku wis diwenehi diparingi kok malah ora didongakno kok malah ngino iki lho ngono aku mang bar dijajakno nang warung kono ya mangan aku kaget. Nek kaget ana apa? Mangan aku roh nek mangan kira-kira meh dibayari ndekne tak kaget to nek aku mangan. Heeh. Ngono ku aku tiwas mangan suwi-wi kae gulu tak pedot-pedot. Lha roh mlebu dibayari nganggur. Lho, Mas, anu we. Mpun dibayari, Mas. Sinten? Mpun ampun dibayari. Nah, terus. Roh ndekne ning pinggir dalan nyengengeh. Oh, bedes elek iku aku. Lho ra ngono iku biyen yo kancam kok iso mbok arani. Ya wis ra trimo kanca wong trek. Iku yo klebu omem iku ngadiku. Lah iya kok wong Mbak Yune tak pek. Mbak Yu mame mbok jaluk neh ora. Ya lah wis remuk, meteng neh le. Rong sasi. Ora kono meteng apa omong-omong oleh. Lho nek menawa ndekne sakit rong ngedol gabah kok telung sagak lumayan piye. Eh mbok yo wis matur sembah nuwun. Wis pokoke ana klentak-klentune sok neh. Diwarai sing apik wong kowe kuwi yo trahe dadakan ora gelem ndang omong sawurunge. Pak Yanto njaluk kok bengi iki, Mang. Jujune lho, Pak. Gini ya. Sampean bejo gawe anak kaya aku iki bejo. Oh, tak pacul ndasem aku dredeg ning nguri perkara kowe parikan iki engko iso ta ora. Dredeg kono apa? Lah kowe kok ngapalno mok sewengi tok. Lah kowe dikongkon ngapalno anggar sore engko sik, Pak, santai aja, Bro. Ngono iku apa? Lah iya sampean iki bersyukur duwe anak aku lho, pintere ngono, lagu apa wae iso. Aku weling karo sampean, Pak. Sumpen nek sampean gawe anak. Kembarno kaya aku, Pak. Umpama gawe anak lanang. Kudu kembar kaya aku, Pak. Waduh, ndek ngirunge wis kadung tak gek pesek le. Iki ndak tak baleni neh no. Lho, pokoke ya dikembar-kembarno. Oh, ndek iki rencanaku iku ndase tak gawe 3 meter terus raine iku terus tak mblok kira-kira ngisore men tak pondasi. Dami ketek meteng. Apa munyok gudho? Lho ora ngono, gawe anak kok dipondasi apa tumon? Gawe anak. Oh bener iku. Asaku tak gawe omah ngono. Tiwas raine men tak gawe 3 meter sak ndas-ndasane. Yo nek gawe anak iku ora usah nganu, mulane kabeh mau iku perlu belajar. Heeh, perlu belajar. Wong pinter iku ora kok saka langsung pintere gak iso. Nek kandhani malah ngandani. Ngene lho Bu, nek diomongi malah ngomongi yo cah bento iki. Piye? Lho ya.
Ya Allah Pak, Pak. Ya, sampean iki bersyukur aku melok ndagel ana sing ngandani sampean. Gara-gara mangan rica-ricane nyanto iki mangi. Gleleng terus. Ora ngono. Upama sampean retak kandhani terus dadi apa kowe? Oh, tak pacul dasem bosok kowe kok. Lha aku ki mumpung gelem ngandani kowe. Nek aku gak gelem ngandani kowe terus ki dadi apa jajalan? Dadi gendruwo ngrokok tirayem. Sing ngomongan ngono iki kudune ndara aku piye kok kowe lah apa? Lha iki aku anak Tabatorem. Tak cebloki klopo sak kantek ke klenger. Wong malah buatono kuping. Lah tak silah diluk ndara entukno. Ana tek omongan mbok silah iku. Oh nek lodok nek ndang amoh mbok kon tuku nondi? Ndara ya, golek piye? Golek nondi wis katut segoro. Ora roh pikiran ngene iku iso nang gawe parikan. Heeh. Ndelok kahanane donya. Kahanane donya. Contone kaya ngene iki. Jaman saiki sing ngetren akeh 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 cah lanang sing padha purek. Lah terus mergo cah wedok senengane lirak-lirik bareng ndodok dikeleti kirek. Ayo melok aku nang mburi ya. Jajan? Ora. Lah pole ning deselan. Lah apa? Tak setrum kowe. Tak bacok gulung pedhot kowe kok. Lah wong ngomong kok uyur-uyur lho. Lek uyur lho iku jene parikan ngetren saiki ngono. Parikan ya parikan mosok dikleti kirek ya Allah Gusti, Gusti. Lung kirek roh wong wedok ndodok ya ngono, kirek iku meng ora ngejak uang. Nek ngejak aku dak tak disik ya. Nek ngomong mbok ya sing tertib sing apa. Istilahe ngono. Heeh, istilahe koyo ngono. Carane ngono nek kemang tak delok kan sing tak kei apalan kan masalah agama. Masalah agama. Nah, ngene iku nek parikan dangdut. Parikan dangdut. Kawitane maca bismillah. Lah terus pungkasane alhamdulillah. Alhamdulillah. Jak, jak mangan Mas Yanto ngono, Bang. Engko dhuweke tak belekno ngono. Mbayari 30.000 kementos mrawut. Petua ketoprak gayane saiki. Sukses bersyukur. Sukses apane wong payune jarang-arang ngono kok. Lho iki mang piye? Omonganmu kok lunyu lah. Lunyu wong aku bar kemuoline nguritan kono entek sekilo. Lho kaya ngono. Kaya mangrak berbaur agama. Berbaur agama. Parikane ya kudune mambu-mambu agama. Ya iya. Lah nek gak mambu ya berarti irunge buntu ngono lho. Iya ta ora? Ya iya wong pilek. Bene. Kawitane maca bismillah. Pungkasane alhamdulillah. Iku mono ujare para werdah. Terus sok nek mati ben entuk barokah. Amin. Ngono. Nek kemang rak maca salat-salat yo kena ora apa-apa. Iya. Itu suatu kemajuan. Suatu kemajuan. Kowe dadi iso ngembangno umpamane ndelok kahanan iki mang ngopo. Wis biyen mbok critakno kahanane apa umpamane ana tsunami. Ono tsunami. Aceh kena mbok kandakno dulur-dulur kanggo pepeling. Kanggo pepeling. Mergo urip ning alam donya kudu eling karo sing poho eling, besuke bakal dadi urip sing ora gulung koming. Iya. Iku kan parikan ae. Ngono neh. Terus jaman beliat utawa sodokan. Jaman sodokan beliat. Nah, iku kan jaman pemerintahan lagi geger-gegere. Iya. Do sodok-sodokan. Bener. Ora beda koyok jaman saiki. Nek jaman saiki, Pak. Batu wake. Batu wake. Watu iku ora atos ya. Ya jelas. Lah yo nek ora percaya wetak non dasem. Watos ta ora ngono lho. Oh. Kowe ngene diomongi malah jelas-jelasno. Lho wong aku ki gak ngerti takon, jawabanmu kok mangkelno ati. Lah nek takok ngono ya, Pak. Ngono nek ya jelas lah, ngono koyo wis sero. Lah ya jelas nek watu ku atus. Urung karuan. Lho kok urung karuan iki? Ana watu sing apik. Watu apa? Watu lungi diriku. Apik ta? Goyamu. Lho ngene iku iso mbok nggo parikan, iso tak nggo conto. Mergo apa? Watu akeh, watu akeh. Watu kuwi atos, dadi nggambarno atose atine menungso sing jaman saiki ora gelem do ngalah, kepengin do disik-disikan ning ngarep. Engko nek wis ning ngarep tundone ora kena dienggo conto wong guri. Iya. Akeh, akeh. Nek siji apik. Lah terus. Tapi nek wis luweh kok siji, elek. Lho, sebabe apa kok elek? Lho jelas, saiki nek akeh, akeh mergo kemanisan tangan nganggo watu akeh. Oh, ora beda kaya aku.
Lah nek wis lorong niki wis elek. Lho kok iso elek wong akeh maceme ngene. Saiki siji akeh, akeh didelok ketok manis. Manis. Mergo jarine ana hiasane watu akeh. Iya. Tapi nek wis loro, loro, loro. Loro. Ngene. Hmm. Hmm. Akeh, akeh. Dadine carane pewayangan niku Sengkuni. Tukang akeh, akeh. Utawa tukang bodoni, tukang gawek goro kita, tukang nek ngarani ku proso proso kotor, proso ya kompor, gusti, gusti, proso kompor, provokator, bener wong ora tau mangan sekolah nih sampean dulu. Lo ya, aku mang di awan wis tak kandhani bar ngeleti SD telu ngono kok. Iku lo cete ame ambrol perkara tak klamuti, kowe piye tak klamuti rayem? Ora buta. Sekolah nemu gayam di sekolah nol dua-dua berbalane melok dagel melepok masak kore. Lo geton kue aku melok dagel geton orang lilo kue. Lo kok orang geton ni biale? Dek ben corak kue berbalane dari dagelan sapi wedus cempe kan orang hilang. Iya tau orang. Orang ngono wong iki ngejak tukaran terus leleh. Lo kue kuna orang tukaran karo aku gak macem mo. Kue rukun ngono rokok kuntek. Ngono domongi. Duh, aduh buka wirang neh wong iki. Melak pehono wong akeh kok. Walah dipekno kerdusan lho Pak mangan barang wong do lunga dijipuk neh. Niku jenenge anak berbakti kepada orang tua engson. Nganggo engson barang iki lho. Engson iki aku. Wong kok nek aku ya jelas berbakti Pak. Ora ketang aku melok ndagel nyatane ya sing kepenak ya kowe kok. Penak apane malah ra iso obah. Lho kok ra iso obah iki? Aku yang biasanya sore ini terus lunga nanti-nanti ini anggar-anggar jenggelek. Ayo apa nanti Pak, ini kan gak nembak lho ngono. Ini ku ape? Ya ape apa? Aku cucur, biasanya sauran ana kowe anggar sore tuh karaokenan awak le. Walah nah, yang ini iki lho, wong tua karaokenan lho. Ngene lho Pak. Ana apa? Iki jujur mumpung ning kene. Aku tak takon jawab sing jujur. Lho jelas ah jujur-jujure menungso iki mok sendar blok kok. Liane dora ana gayam lho piye cah iki ora roh wong menungso lumrah nek jujur-jujure menungso saiki kowe ngakoni jujur apa gak ya iya kowe jujur jujur saiki kuncine swarga roh ora kunci swarga heeh ya ora roh lah mulane tak gawa aku kok mulane wong sakmene nek ameh mlebu swarga kandha aku jurus kunci swarga mbok nyek iya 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 wis percaya nek aku ki apeh bloko suta karo sampean kaya ramalan nomer nek bloko suta aku ngomong apa? Mau sesore utoh lamun lamun. Heeh. Perkarane dak ngene apa? Waduh, lele angel iki. Ono apa kok angel? Lah ngono iki. Piye nek? Iki mau lho. Iku ngrungokno apa ora? Lho, iki mangke urung cerita. Lho, Mas aku tak wis. Ya Allah, ya Allah. Urung ceritane dak ngene. Aku mau ngelamun. Aku ki curiga. Iya iya. Nek aku iki ngawasi sampean elek. Rupane sampean iku elek. Ya Allah. Nyedehno tenan. Loh, kok nyedehno iku? Iya iya. Kok ya iya nganggur yo apa are? Mbah. Loh. Lho kemang cerita apa? Mulane nek ya Allah Pak mesti tak omongi. Nek sowan rene aja nggung kuping iki go Pak. Eh sing sitok wis digawa uang. Iki sing loro ya lumayan iki rodokan negeri le. Ndik sing sitok swasta. Kakean bung kok swasta iki. Kakean pajak mulai tak buat. Aku iki curiga karo sampean. Nek aku nyawang sampean iki rupane elek, lemu koyo koyo gajah duduk. Gak aku. Heh? Gajah ngongkrong-ngongkrong. Neng anak-anak kok barek. Lah, iki lho sing tak wedeni kan. Nah, curigaku ya iki. Oh, berarti kowe menuduh Mbok Em iku tumindak sing ora ngenah. Ning aku ya tak pikir ya ngono ya. Lah iya. Wong ketoprak main terus. Ketoprak main terus. Mbok Em ning omah. Mbok ning omah. Apa dik nganane digawa Cina iki kok ya? Cina sapa? Hm? Cina sapa? Iku lho sapa? Ngguri omah. Lah ya Cina sapa kok? Botong. Cina botong iki Cina sapa? Alah lah awake aboh kuwi nang gotong-tong iki ora botong. Jebule gotong-tong. Nang aku ndek ben lah ameh entuk wong Cina le. Margane Lim. Aku wis dicita-cita. Heeh. Margane Lim lho, sing wedok calon bojoku ndek biyen kae jenenge Lim Kem Yu.
Lim Kem Yu. Iya, aku cara duwe anak iku meh papat. Tak pikir sing barep tak jenakno Lim Boxi. Heeh. Terus sing nomor loro Lim Upo. Nomor telu Lim Kastol, sing terakhir iku Lim Uhu. Delalae. Iku Lim apa are? Lim Alteko. Ya Allah Gusti le Pak, Pak. Terus sing merotuaku. Lim lho. Merotuaku jenenge sapa Sam? Sapa? Limpahkanlah dirimu. Wong kok aku ki takon tenan. Lha tak jawab ngono wis. Aku tak ngomong. Iya. Jawab sing jujur, Pak ya. Oke. Aku ki janjane anake sapa? Pak, aku anake sapa? Lho ki tak takoni kok malah nyanyi. Lah aku kan menghafalkan sebuah lagu yang berjudul Pak, aku anake sapa. Lho kowe ku bento ta senewen? Lho ora ngono. Aku jaluk keterangane sampean. Terus terang ae kowe ceritane iku ndek ben. Heeh. Ora anakku. Lho. Berarti aku kira anake sampean? Enggak. Aku nemok kowe nalika semono iku mek rosok kowe ning peluruan. Lah, ameh diotot-otot kirek sing nyeruduk cah wedok iki mang tak jaluk. Terus tak openi. Asline kowe remuk kabeh ning anane terus tak plester bareng. Terus tak rempelas. Rosok leleh. Bangetan leleh. Kowe iku ya bento. Wong kowe iku ya anakku kok anake sapa lho lem takok lho, tidak masuk akal. Tanyanya apa, jawabnya gimana? Loh. Berarti sampean iso nglairno. Yo Berarti sampean iso nglairno, Pak. Aku kan laki-laki. Lho la iya hari ini sampean ngomong nek aku ki anake sampean. Lho berarti sampean nglairno aku. Iya ndek ben tak lairno kok cangkem malah kentul-kentul ngene, pirang-pirang dino. Kowe tak gocek remuk tenan kaya kowe lho. Lho nek ngomong iki sing genah go. Kowe ku yo anakku karo mbokem. Dadi aku anake sampean, anake mbokem. Oh, berarti nek aku ki sak weledang karo sampean karo simbok nek ngono. Nek ngono ak paronan Pak aku. Iya ndek ben dase mbok sing gawa sapa sik aku yo ora ngerti. Iki bocah ki malah bingungno wong. Lho wong aku ki takon, lha yo sampean ngomong ana apa? Sesuk melok aku ning warung es kacang ijo. Wah, mesti ame jajan iki. Enggak. Ame apa? Celupno banyu umup. Oh, nesu. Ono tek anak secuilan iku ya aku karo mbokem. Lah sampean ngomong. Nek aku ki anakem karo anake simbok. Iya. Lho berarti dak paronan. Sing separo anakem, sing separo anake mbok. Iya apa ora? Iki kok melok paronan bareng. Iki kok koyo bengkok ae lho kok paronan. Lho nek ngomong iki lho. Maksude mbokem iku sing duwe bengkok. Ya aku sing garap. Kok ngono iki piye iki? Iki nang kok teko bengkok iki mang piye cah? Lah aku ki takon tolong jawab sing jujur. Maksude ngene lho. Heeh. Sing kowe iku anake mbokem. Lah iya. Lah iya. Lah aku kan ngono. Ngono piye? Ngono-ngono kuwi. Lah ya diterangno kok iso. Mbokem. Heeh. Iku meteng, meteng. Lah, aku sing setor material. Ngono lho. Dadi mbok meteng, aku setor material. Ya Allah Gusti, Pak, bersyukur alhamdulillah. Oh, jelas alende Pak mbareke kaya ngene kok, Cak. Kok rezeki ridho. Jujune aku kok wujud menungso, Pak. Lho, lah terus. Nek nganti aku ki sirahku menungso, awakku cor-coran. Ndak bahaya, Pak. Malah genah. Lah kok malah genah iki? Nek gawe omah ora usah gawe saka. Ngebreki ndasem ben remuk. Lho. Piye to, Ndah, yo jujune lho kok aku wujud menungso. Lah terus. Oh, awakku yo wong, sirahku yo wong. Lah nek nganti sirahku menungso, awakku cor-coran. Lho kok iso ana cor-coran bareng lah apa? Lah rene sampean ngomong. Nek mbok metengi sing setor material kowe. Iya. Lah iya. Lah wektu semana kowe ning jero peteng njaluk setoran boto, pasir, kricak bareng. Enak. Ya Allah Gusti, paringono wesel. Maksudte iku aku sing setor material iku. Walah iya ya. Lho lah iya. Wah aku nek setor material bojoku ora mbededeg perkara ana botone. Lah jujune awakku kok ora cor-coran. Walah cara lair metu pasir kricak watu lak tak nang nggo pondasi ya Le. Lah iya. Walah mbok terus takon meteng terus. Gawe omah ra satuku material. Maksudte iki ngene lho. Lah iya piye? Mbok sing meteng. Heeh. Lah. Aku sing setrum. Lah iya setor material. Iki carane jelasno piye Le iki? Ngene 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 iki lho cetha. Heeh. Lah, mbokmu kan ngono.
Ngono apa? Bu meteng. Meteng. Lah aku melok meteng. Eh gak. Mulane petenge sampean ora lair-lair. Iki jebule melok meteng. Wah. Kekere ca. Hah, iki goro-goro kowe iki. Iki mesti kowe sing akal-akal. Ada apa? Eh, ngene. Piye-piye napa-napa? Iki lho malah balik nanti ke magon. Gal. Eh, enak tak takoki kok. Iki lah aku nang kene. Kowe ku menggok ra omong-omong. Lah. Ora dinget. Ana apa? Takok apa? Takok apa anak? Mati-mati. Mati-mati kowe. Ana apa? Ana bakul akeh melok ndagel. Sopo bakul akeh? Iku Mbang. Iya kok Gusti. Ora usah dadi. Dadi bingung. Gak aku sing kuwatir nek dikweplakno nek mandek sore. Iki jembrindul urung barbar. Maplok waduh lali. Lah ndek awan aku dak iya. Iki mang iki ngene lho. Ceritane iki bocah iki rak takok. Kowe iki mang tak goleki ning mburi tenan. Iya. Karepku iki ape tak jake jejagongan sing kepenak. Lho jebulane kowe nang kene duwe wiwit wong loro. Kowe lah iya iya. Iki mang lho dolah apa? Obat aku malah ora mudeng. Kok mburi tak dungokno rame-rame ra karuan. Wis, malah kena penyakit kejang iki nggo. Ana apa? Ana apa? Bocah iki lho. Takok perkara apa? Kok akeke lho kondi ae. Takok perkara aku iki jane anake sapa to, Pak? Aku bayang gini. Mbah iku bakal laki ta apa leleh. Ora iku mbok njuwu atos kuwirik mesti bengok-bengok. Peris mu kenging. Eh. Ana kirek kenging. Lah nek dijotos kenek dak kenging. Nek dijotos kenek unine ya ora kenging. Piye? Kain. Ana sate kirek ndi gol iki ana kirek anyaran. Eh, ngarane aku kirek. Lah nek aku kirek sampean apa terus? Lho, ora asune. Sik to. Lah kowe kok malah ngarani anakmu kirek iki lho, Jajal. Lah iki apal swara kirek iki? Lah wong swara kok ora apal iki lho. Dinding kok nek menungso ki tetep apal suarane kirek iki kepiye iki apa? Aku tak ndherene lah ya, Bal. Ono apa? Ono ngomong. Tadangi kowe dhewe kono. Mak pres ngono tak wemeng ning ndasku. Ana persoalan apa, Jajal? Aku tak melu krungu. Piye. Iki kan ono perkatoan. Aku mangkok gak nggo akeh mang Bilal. Eh, tenang. Ono apa? Aku duwe watu akeh. Nah, iki mang ngene lho, Gal. Bocah iki malah takok ngene, watu akeh kok sone. Iki jenenge boto tundung maling iki. Lah kok iso? Iki kok sewandak cek wantem no maling gak melayu. Lu akeke wong 23 tak klumpuk to. Maksudnya iki bocah iki malu ora takok. Pak, aku iki jane anake sapa? Lho. Gumun lah kowe. Gumun lah. Aku gumun kok. Mas Amdak pilih gol, wis gol eling gol. Iki ning rumput Malang yo le. Nyebut ya wis. Engko tak golek nedegan ijo. Ndang lunga ndang. Setan ratu yang demit orang dulit, setan ratu yang demit orang dulit. Brambang goreng. Eh kono kidul kono le dalanem le aja ngganggu karo anakmu dulur putu ning kene ya le. Iki lagi nyambut gawe ya, Cong. Ayo Cong lunga. Apa le, Pak? Sing roh sapa mbam iku lho lalu malah medeni wong ngono kok. Mbah. Tapi botol iki lah kena nggo tundung setan lho. Lah kok iso? Dajali ya? Cekli. Cek. Tuh patakno setan. Lah setane. Sing tak gumune siji. Apa? Siji. Nek upamane anakmu kok takone kaya ngono. Iki ketemu pirang perkara. Siji-sijine mung kanggo riko. Lho iki malah nyanyi neh. Lho kok malah nyanyi lho? Yo sak perkara tok iki mang masalahe. Jane piye? Kok nganti anakmu takon sing kaya ngono? Ha, biasane nek omongan ngene iki ngganggu akeh jane. Nah, iki jane kan ngene lho. Dekne bingung. Ngono lho. Lho. Ngono piye kok iso? Apa itu? Aku yo lali. Oleh takok mang piye? Lah ya aku iki sakjane anake sapa? Lah iki lho. Sakjane anake sapa? Iki bocah ngene gak dilebokno selepan ae. Lah kok ngono iki? Lah wis roh nek anakku karo bojoku nek takok aku iki anake sapa? Nganti anak Cubriya. Iki tegese biyen kuwi kedadeane ora kaya ngono.
iki kudune dipikir temenan nek iki. Bener-bener Rokim iki anakmu apa ora? Kanjeng Sunan Kalijaga. Tenan, loro gawe. Tenan yo kowe lalinan kok marai. Jujune jenggong ngene anakku. Pelanggaran iki, pelanggaran iki. Eh wis Adit, Adit. Maksudnya iki lho. Ndek ne. Nah. Kok takoke aneh. Lha dak bener aku to, Mbah? Lho, karepe piye jajan? Nah, aku kan takon Bapak. Nah, Pak. Sampean iki rupane elek, anak-anak kok barek. Janjane aku ki anake sapa? Dak bener aku, Mbah. Wong aku pengen ngerti. Iya ya. Lah iya. Aku lah yo wis gagas, Gol. Aku elek, bojoku rada lumayan. Hah. Lho, anak-anak kok barek? Kan mongko kowe tanggapan main terus. Ora tau mulai. Aku kan curiga. Oh, tegese kowe ngarani nek bojomu selingkuh. Lho, kowe roh? Lho. Lho nek roh kok gak gelem ngomong. Lho ngene iki berarti wong tuwa ngajangi karo anak. Piye ngene iki? Jaluk dicontoh. Oleh nganggo akeh 10. Ora iso mikir. Kowe nek roh iku ndak ngomong lho. Kok mbok umbarno ngantek metu bocah. Lho, piye iki? Lho. Aku iki ora ngerti, Ndok. Ya. Iki mah ngomong dhewe lho ya. Lah iya, aku tanggapan terus. Ha. Rupaku elek. Ha. Bojoku rada lumayan. Ha. Toprak ra tau leren. Ha. Lho. Bojoku meteng terus duwe anak iki, aku dak curiga. Lah iya nek kowe curiga kuwi ora kowe ngarani bojomu selingkuh. Kowe roh. Roh ta ora? Saksi bahaya lho. Omongan keliru langsung ditukokno mbakso. Omongan keliru langsung dibacok wong. Nek kliwat ora dadene tukokno mbakso terus kon nguntal sak mangkoke. Sing bahaya iki. Ora ngono, aku iki genahno leh muomong ki mau. Lah iya. Lah iya kowe ngarani bojomu selingkuh. Lah kowe kok curiga? Lah aku curiga gak karo bojoku kok. Lho. Lah kudune ya curiga karo bojomu. Oh. Jenenge wong rumah tangga iki kudu ana lanang karo wedok. Ana bojo lanang, ana bojo wedok. Iya, nek upamane kowe curiga kudune curiga karo wong wedok. Wong kowe wong lanang. Helm ana ora cacah. Kowe mbeko lha apa? Ning nek lara weteng ngono nek. Neng anjene rasine reka soleh. Hati-hati ya, Mbah. Iki engko nek do keliru aku ora mudeng lho ya. Aku ndek awan wis kena korban kok cemetak. Merempul tenan ini. Maksudnya aku curiga, aku gak curiga karo bojoku. Lah curiga karo sapa? Curiga karo ngersaning Gusti Allah. Oh, lho. Lah kok malah curiga karo ngersaning Gusti Allah? Menehi titis ning wetenge bojoku iki bener ta ora lho. Engko ndang kleru anake wong sugih dikek ning wetenge bojoku. Rupane dadi koyok dakotan ngono. Iya ya. Lah, itulah. Ora ngono. Gak omongane anu bapakmu kok iki kok intelek temenanan to le. Lagi tumo niki lho aku, Mbak. Ning jane. Kabeh persoalan iki. Iso rampung. Rampung. Ya ta? Heeh. Kudune kowe ora usah takon le. Aku gak usah takon. Ora usah. Luweh rampung ne. Kenapa? Toprake ndang ngaleh ae. Lho kok dak janjiane jam 2. Luweh kepenak meneh. Nah. Iki kudune sing ngerteni sapa to bapakmu? Iki kowe. Rupane nalika gawe kowe piye? Ya iki mesti kowe ngerti. Bentuk-bentuke pesek apa ora? Bentuk-bentuke ndase kan. Lho, ngono lho. Ayo. Lah iki kowe sing gawe kowe biyen iki kaya Pak Ami iki apa ora? Oh. Kowe tau tak juwetosi ning jero ta ora? Sik mbah. Apa? Lho, aku kok sampean kok ngontakon niku aku jane jero weteng arek. Kudune sing roh kowe, sing salah kowe. Lho kok iso aku? Kudune dak telepon, Mbok. Kowe ning weteng telepon, Mbok iki bapakku rupane piye ngono. Dadi kowe metu wis roh. Apa tuwa ning jero weteng ana HP barang iki? Oh iya ya Ora kene lho Le. Aku sing ngerteni yen to pancen ya iki rupane bapakmu. Iya. Mulane nek karo bapakmu aja nganti wani-wani. Nek ngene kan aku iso percaya. Nah. Bapak wis jujur nek ngono nah. Berarti bapak sendor iki ya bapakku tenang. Nah. Wis sabar ya Pak. Ayo tak ngoni sak matine ora tak bacok ndasem nggih kok. Nggonku dienggo terus kok, Gol. Maksude piye? Yo Pak, sujune Pak kowe tak tunggoni Pak, umpama ora tak tunggoni ngene kowe kudune dak aku sing ngomongan ha. Malah dekne ngandani aku kok.
Iya piye? Aja ngono ale. Rumah tono bapakmu. Piye-piye lah dadi anak gelem berbakti kepada orang tua. Tegese iso mikul dhuwur mendem jero ngono, Pak. Cocok. Aja kuwatir, Pak. Dele. Wong menungso ning alam donya iki bakal tumekaning pati. Mesti besok bakale sampean yo mati klebu aku, klebu Mbah Mogol. Nek sampean mati, aja kuwatir, bakal tak pikul dhuwur tak pendem jero, Pak. Cocok. Ya, aku ini tak ngetok pring kok 100 meter tak ngemikul dhuwur ben dhuwur, Pak. Iya, iya, le nek menawa kurang dhuwur-dhuwurno neh le. Engko nek menawa langite bocor kan aku iso nambal. Tak pendem jero, aja kuwatir, aku tak nduduk lubang kok 100 meter, Pak. Nek kurang jero engko aku tak golek cacing ya. Loh, iki piye kok malah teko ngene iki? Iki aneh, mikul dhuwur nek ketok pring 100 meter. Kira nggo gawe sate ae. Ya kem, keliru le. Kenapa, Mbak? Mikul dhuwur ki tegese iso njunjung asmane wong tuwa. Satu misal, sampean sekolahe pinter. Pinter. Upamane pinter untuk beasiswa. Kae lho, Rokim anake sapa ya? Anake Sendor. Wah, ora mokal. Ngono lho le. Kaya Kangam. Nah, upamane meneh kowe berprestasi dalam bidang olahraga. Delalah kowe entuk nomor 1. Sing lari 100 meter entuk nomor 1 kae sapa ya? Rokim. Anake sapa? Anake sapa? Sendor koyok Kangam. Lho ngono. Iki jenenge menjunjung nama baike wong tuwa. Ya tak kira iku mikul dhuwur mendem jero iku juga pring kok 100 meter ben dhuwur. Pendem 100 meter ben ngono kok la opo? Aku langsung centelno ning tower dak ape. Lah kok kok kandha gari koyok Kangane masalah perkara apa? Lho, Kangane sing ning kidul kae ning kendi etan kono. Heeh. Sing ndelowor. Heeh. Kae ndek jono matengki warenge. Heeh. Langsung gawe jenengku kondiang sak desa kok. Lah kok ngono lho. Nabrak gapura. Oh lho. Lho, perus kelenger. Sopo lu? Delowor anake Cendur ngono. Heeh. Lah terus walah langsung ning kantor polisi ning barang dia langsung tuh kenal aku kabeh. Lah kok iso? Lho iya, aku ya terus jawabanku ya enteng. Lah kok Mas, Mas nukokno motor ya aja sing anu Mas marahi ngono iku lho, mari numpak motor banter-banteran. Ngantek nabrak motor, apa nabrak tugu. Aku terus ditakoki polisine ya tak jawab ngene. Entare tugu niku diancam pun 7 dina nembe ketabrak sakniki kok Pak aku ya. Aku wis piye lho. Lha ngono kok jaduk temen le. Kadung isin aku. Kadung isin. Lah iya aku. Ngono karepe ku Mas. Ora kok terus mikul dhuwur terus mbok junjung sak dhuwur-dhuwure. Kuwi keliru. Mendem jero nyimpen wadine keluarga. Lah ngono. Ya, koyok iki mang kedadian iki mang. Apa? Wah, cara kedadian wis juwotosan tenan kowe. Ana apa? Ana apa, Pak? Tenan. Ora ngomong-ngomong aku le, Pak. Aku dak ndang kondo. Ngono ndang kondo nang ngomong dak ngono. Ana apa? Aku jujune wis bar suntik. Ndang ngomong jujur. Wis kabeh kucih rong sasi jujune ra ngarah meteng aku. Ana apa itu? Ana apa? Kowe njaluk cerita apa meh do uyel-uyel aku. Tak ceritani ngene lho. Lah iya. Lah ayo ngomong-ngomong. Ndang ngomong. Piye piye? Ceritane piye? Ceritane iku piye jajan? Kowe iki pasaran di pasar Pentungan piye? Ana apa itu? Iki ana bakul tauge bareng kok iso melok rene ndang ngomong. Eh nune truk liyane gak iso pileh kowe. Iki truk ya wis usel-uselan ngene kok iso melok. Jare ape cerita? Ame cerita. Oleh aku cerita piye nek mbok untel-untel ngene iki? Ngene lho rene. Ngene lho, ngene lho. Piye? Ha iki lho. Ha wis bedo ngenteni kok. Iki mang sore. Sore mang. Sore mang aku kentekan rokok. Moro ning warung kene dalah wis tutup. Sing buka ning kono dalan. Aku apa nyabrang ana cah lanang numpak Honda. Apa? Tyson. Tyson, Tyson, Vixen. Heeh. Iku ra Honda, Yamaha. Yamaha. Yaman. Yus, pokoknya montor ngunuan lho, Gol. Ya, ya gunceng no cah. Ya, kok angin lingun lho, lho. Gunceng no cah wedok, Gol. Ayu, Rah. Ya, Rah, Rah, kok nganggu helm cakil. Wah. Mosok. Mosok, lah. Mosok. Ya, kenal pote telo, takon genti jagung, Rah. Kenal pote sing ngunuan, rang, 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 lho. Aku Rah apa nyewabrang. Cah, lanang. Wuh, lah, aku mah ketabrak. Wah, ya Allah. Balik.
Welem di otak ngene lho. Aku disentak. Tuwek nyabrang ra inget-inget. Kowe di ngono. Kowe di ngono. Masyaallah. Aku isih ono ning warung wong pirang-pirang. Lah iya. Aku yo terus tak padha ni, Gol. Heeh. Kowe iku canem goblok. Nabrak wong tuwek ra iso. Aku bareng nyabrang terus ditendang kong mburi. Aku kadung isin kok. Oh iya. Saune-une iku kadung isin. Iku kudune disimpen. Wirange wong tuwa, anak kudu iso nyimpen. Nyimpen ngono. Ngono, Mas. Lho kok ora ketabrak seporsan kowe mau? Lho iku mang iku aku jek golek ibu caimu. Lho, lho, ape mbok apakno? Takon nabrak aku ah. Aku yo ngono, gregetne. Lah aku dinyek ana wong lagi gak isen pi aku. Kenal kabeh doneng warung. Ding. Wah, panggonyokno cewek. Oh. Tuwek nyabrang gak inget-inget. Wah, aku yo gregeten. Wah, iku canom goblok aku yo ngono. Gini, nabrak wong tuwek ra iso aku. Lho niku sepeda kok ngguri mak dul. Aduh. Wong kok sedekane. Lah iku lah kudune hati-hati. Hati-hati. Dadi wong tuwa upamane nok dalan, dalan setiti hati-hati. Iya iya iya. Jaman wis kaya ngene le, kabeh saiki do duwe kendaraan dhewe-dhewe. Dalan anjek ora diambakno, kendaraan tansaya akeh. Akeh. Kudu setiti awake dhewe-dhewe. Ya. Iya iya iya. Wis paham? Gong. Lho. Kok aja urung paham? Ya wis ngono maksud e. Yo iya wis. Njaluk ngapura karo bapakmu. Aja wani-wani karo wong tuwa. Sepurane Pak sing akeh karek sitok-tok iki sembuk gawe. Ya wis. Pek kowe ngoni sing nek aku duwe salah. Wis santai ae Pak pokoke. Lho, becik duwe anakku. Wis sik nek duwe salah kok santai. Lah iya wis njaluk ngapura santai ae Pak pokoke. Ya salam kon santai. Kok kon turu gen nginep misan. Wah kok sedekane. Oke, matur nuwun dulur-dulur Rumput Malang. Awak dhewe pendak setahun sepisan le melu ngalap berkah. Muga-muga warga masyarakat Rumput Malang. Rumput Malang. Kabungan kidul. Nggih. Setahun sepisan disyukuri pratondo rukuning warga. Warga. Kanggo mahargya desa. Kanggo mahargya dukuhan. Rumput Malang. Ya muga-muga sedaya pikantuk barokah. Sing dadi gumunku. Apa nek setiap Rumput Malang mengadakan sedekah bumi. Gumun perkara. Gumun apa? Enggak merangsang aku ya, Gol. Aku tren nek ngene iki jawabine ngene lho, kowe mangkel wong. Maksudnya setiap Rumput Malang mengadakan sedekah bumi. Sedekah bumi. Pendukung dari luar akeh. Iya. Contone kaya panjenengane apa Salon Elga. Oh, Rawo. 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 Iki minta Mas Rokim nyanyi sembarang pokoke anut. Iya iya iya. Terus meneh Warung Asri. Wah. Warung Asri. Kan wong Kondi. Kondi. Mas Yanto. Wong ndi? Asline wong Kondi. Lah iya wong ndi? Lho, aku takok kowe. Iki wong Kondi asline. Mas Yanto. Ya wong Rumput Malang kene. Wong ya wis. Lah ngono. Oh, alah. Lah nek ngene kan aman kowe gak duwake. Iya. Juga pendukung-pendukung Wahyu Manggolo, matur suwun iki ana panjenenganipun mau jagongan sore le. Panjenenganipun Bapa Harto. Nggih, salam jumpa kalian Wahyu Manggolo, Bapa. Matur nuwun sumbang sih panjenengan. Amin. Luar biasa. Brangweh. Apa-apa diatur kele Bapak Harno. Wah hebat. Juga semuanya warga masyarakat Rumput Malang tanpa terkecuali. Malang. Sing dodol sate anu apa sate ayam. Ayam Mas Ayo. Padi matur suwun. Nah, sing kabeh wae. Ora iso tak disebut satu persatu. Pak Bayan matur nuwun. Wah lah Pak Bayan. Ning angger yahmene wis ngene. Agar. Oke. Jumpa kalian fan-fan Wahyu Manggolo ingkang sampun pinarak wonten sasana pinarakan khususon kali warga masyarakat Rumput Malang iki nok nggone RT 1 RT 1 mulai RT 4 RT 3 RT 2 RT tumekane RT 1 luar biasa sok nguri RT 5 RW 2 10 nomor rumahku tutupan. Iki kok teko omahe wakini.
Oke, oke, matur suwun sedayanipun. Muga-muga tahun buri jaiso suwan rene meneh. Amin. Bisa pinanggian salam kangen. Nggih. Sale warga masyarakat Terunggut Malang. Ono parikane kae. Parikane apa? Apa? Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Cocok. Cocok. Kalau tidak ada ya rasa hadus lah. Loh. Lah ora enek kok nate nganggo apa? Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalaupun ada umur kita panjang, bolehlah kita berjumpa lagi. Aja ngono. Lho, kok aja ngono? Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umurku panjang, bolehlah kita untuk nyancang sapi. Loh, tuh. Bolehlah kita tetap berjumpa lagi. Oke. Tansaya tansah pinaringan kesehatan. Amin. Apa sing disuwun Mas Rokim? Maju, maju. Nggih. Memang jare disawer. Iya. Tangam anu adimu. Iya. Mlete. Cah buen to. Oh nggih, kula kemutan. Tembukan dadu mamen. Kula kemutan. Berdadu. Wau. Apa? Ya. Sunane apa? Wonten pamundutan saking fan Wahyu Manggolo, suwunane lagu dari daerah di mau, daerah kono lho pokoknya. Oh, anu, daerah ke Karang Mencol. Lampung. Karang Mencol. Daerah Lampung ini lagu apa? Iku lho. Sing kok Betawi. Betawi ya, Betawi. Nah, Betawi. Lagune Jali Jali. Oh, sing dinyanyekno anu iki lho. Anak Betawi, nah, yo iku. Ketinggalan zaman ketenye. Anak Betawi, iku Bang Dul. Iku Bang Dul. Sing anu ae le. Satu lagu Jali-jali. Ciri khas dari kota Betawi. Nek kowe mau metu suwi saka Surabaya, Jawa Timur. Jola Joli, buak nok nggone Jawa Barat. Jawa Barat. Jali Jali. Wes sing nyarno. Nek neng Jawa, nek Jawa Timur kan jali-jali. Jawa kuwale. Jawa Timur jola-joli. Lah nek neng Jawa Barat jali-jali. Nek neng Jawa Tengah dhewe neh. Apa? Jae-jae. Lho kok jae-jae? Lah aku nyarno. Iya. Para hadirin. Aduh. Para hadirin. Lah iya hadirin iki ana sing jenenge sadirin kok. Dan semuanya marilah kita berbondong-bondong menyaksikan pertandingan sepak bola. Lho. Kok sepak bola iki apa toh? Awan bernu ndungokno radio. Ora malah teko PSIR iki. Tak siaran aku. Nah, kowe aja terok lho. Anu le, terima kasih sik karo sapa? Iki mami-mami fan-fan wae. Matur sembah nuwun. Yang cantik-cantik. Yang cantik-cantik trio wek-wek. Trio macan, wek-wek. Macan manis dan cantik. Oke, kali ini kita coba masih bersama Wahyu Manggolo dengan satu tebaknya Jali Jali dari Betawi. Gimana lagu Jali Jali? Selamat menyaksikan dan juga mendengarkan kerja bareng yang sangat luar biasa bersama MDH Production Matras Bandung dan juga Badrus Sound System. Durah gumun lah kene nyarna, ora gumun. Nek sendur sing MC do gumun. Lah kok iso? Gumun niku. Lho, ora gumun wis umum kok nyarno para hadirin lah lumrah. Nyarno wis pasaran. Pengen sing aneh-aneh. Ya jajal. Jajal iso apa? Saudara yang berbahagia. Lah, lah iku ning tipinan yo sing niku Ramzi barang nyarno niku. Aja kuwatir. Pemirsa. Alah iku malah nggone sapa, Bungku? Dolor yang berbahagia. Alah nggone Bram Sakti. Lho ora ngono le, nyarno sing nyeleneh ora ana wong duwe. Pak umume wong MC ya saudara. Lah mulane gak sing gak umum, ben ora kalah karo WC. WC wis umum, bis umum. Kowe malah gawe siaran umum. Kowe ngarani anakmu WC. Lah umurane kaya bekicotan. Ora ngono sing urung terok iki sing piye? Sing ora teru. Heeh. Minggir jek. Lagune jali-jali. Lagune jali-jali. Nyare kaya jeger pasar pentungan ora mato. Tak kei jali-jali. Loh. Ngono ku wis. Iya kok. Iku ora ana penyiar niku. Mosok nyarno ngono. Kowe tumuk penyiar niku. Ora tahu? Lah, ana ya terus dikei kursi saset. Lah kok iso? Iya terus diwantem nang ndase. Tak kei jali-jali. Iya. Oh. Anote anot. Ya wis jenenge wong tuwa. Tak kei jali-jali.
Wah, gregeten aku. Satu buah lagu. Jali. Jali. Yuk bersama Wahyu Manggolo. Oje. Yeo. Bersama MDH Shooting. Gambarnya ya. Jernih. Ah, jernih. Suaranya bening. Bening. Harganya mahal. Murah. Harganya murah. Aku nek dikae ya murah. Jas jas. MDH yeah. Nek nyeting manggul senenge ra umum. Heeh. Kasote laris. Aku kok kae lho ya. Oke, iya. Ayo. Sekali capek sedikit tidak peduli sayang asalkan tuan senang di hati capek Pak Joko tidak peduli Salon Eka Elga asalkan tuan senang di hati jalan-jalan ke pasar baru sayang disayang janganlah lupa beli rambut pengantin baru masuk ke kamar makan rambutan yo palinglah enak pengantin baru sayang paling enak pengantin baru masuk ke kamar buat salon Elga Mas Joko selalu teringat si jantung merah
Jalila jali sampai di sini. Hey. Ah. Terus bangun. Satu tebangnya jali-jali yang jauh datang dari Betawi. Jawa kita Barat. Perkenalkan untuk dulur-dulur Rungkut Malang tercinta. Rungkut Malang tercinta. Iya le aku durung mau, durung matur nuwun. Kita bisa nyambut gawe nok gone Rungkut Malang RT 1. Terima kasih. Iki kesepakatanku mau jam 7 mulai jam 2 rampung. Tan mongko iki wis jam 2. Ya bar dagelan langsung wis. Lho lakone terus piye? Maksudnya dagelane wis lakone gen tutuk ngono. Ilatem kok lunyu. Lunyu aku bar ngombe. Enggak banyu acua. Nggih. Matur sembah nuwun. Satu bae lagi kemawon kalau utaraken. Nggih. Kersanipun untuk malam hari ini di dokumen kare MDH Production. Oh iya aku yo kepengin matur nuwun iki. Karo sapa Mas? Karo cah nom-noman kene khususnya pemuda kecil-kecil yang mengasih parapan saya. Takling. Apa? Butak meling-meling. Aku diceluk, takling, aku yuk bingung. Kenapa ya? Budak meling. Oke, terima kasih. Nyuwun ngapura, ono kekurangan, ono kesalahan. Dunta ngetoke lakon. Monggo. Yuk, semoga.